wis arep. Yo yo wis aku wis kan omah kuwi entuk dilidang aku slamet. Ndi? Dikake lho. Yo. Jiro. Yeah. Harapane teko ta. Turung tangi. Oh, ya dagang ya. Ini kan tambah kesel lho aku ngin ngetut nih wong. Muntir Ramon? Oh iya. Aku tak benane, dibenane karo aku. Tak lade ini. Bukit kuno sih, mesane aku ini abot ki. Nah, enggak nak kau yang semini gede ni. Ini serak. Dah nyedak aku ki geromong tak apu sih dek, kau kide. Yo kek leren pisane ki dek kau. Jadi tak kita ini terus mohon ben gue. Anu nak moro tuamu nonton ni aman tu kublek duit kaya gini. Kalian, orang dan pasrapi nak. Hai, kini Mbah Dalimun ngarap Dewi. Melakukan ngante eyak-eyak wis kekeselan nih lor. Hi. Ndak nang juri. Ya sana dia ngatap ngaras juri. Lah iki lewate. Nyebrang kali meneh. Naga super iki. Terus munggah mon. Cek tak aturke lho mon kon dikae tak tinggal mulih. Mun. Ya ayo mun leren mun. Ayo.